Oke lah, lisin juga. Mana ibelan dan goreng. Jadikan pulang aturakan salam. Nyunang bulan dia produk bulan. Mulai kelas absen soalnya Kilo masuknya absen dari 10. Kilo pas Alia absen 12. Kilo mainan kemudian absen 11. Pulau Bapari yang dari Batas Putra saking absen polu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mohon Bapak Ibu pamarso sekolah ingkang dahat ingkang para tamu undangan, guru-guru, soho karyawan dan karyawati ingkang kawula muliaken. Adik-adik, tuwin kanca-kanca ingkang kula kersani. Aku juga sekolah bersyukur untuk Allah ini asal produksi Allah kita berhasil. Aku ini ikut dari kita Surabaya masih dengan normal sehingga kita sampai kapal kami kaping kali itu mungkin selama bersalah tetap dikurangkan Gusti Allah kemantan akan kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam karena sampun untuk kita kemantan lagi yang terus. Apakah pulau pergi mengaturakan panuhun kang sangat. Jadi pulau panjenengan sami sampun kersa ngrawuhi adhika ing siang. Mugi-mugi lemah panjenengan saking dalem dumugi mriki dipun catet minangka amanat kang sae dening Gusti Kang Murbeng Dumados. Bapak Ibu, para tamu ingkang berbahagia, ingkang dahan menika kula minangka wakil saking siswa kelas 11 ngaturaken ing matur ingkang tasawuf kami dumateng Bapak Ibu guru. Awit saking set katresnan anggenipun brontak kula sadaya, saéngga kula sadaya saged ngrampungaken kewajiban kang sukawruh wonten kelas 11 ing pawiyatan niki. Proses-proses harus sangat terbuka. Mugi-mugi atas supaya tulisannya dapat dulu kita diolah sebagai Gusti. Mugi Bapak Ibu guru tansah kalian terasan kalau menjelaskan lan aku saya sangat luwetah pulau satu kantos dibanding kelas kali kelas kapanipun kali biji tiga market. Tentu supen kula lan sakanca uga nyuwun mugi samudrane ing panggale. Awit kula sakanca asring banget dateng Bapak Ibu guru. Bapak Ibu guru. Duka lan jiwa. Karena atur saha salah bawa ingkang ranane ing penggaling. Dumateng Bapak Ibu guru sedaya, sepisan malih kula bengakake
salah cekap semantan atur kawula lan bukili konten atur sangga Salambawa ingkang niratrap ing penggalih saestu kula nyuwun agunging pangapunten nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau mantan tuh kudu cekap mantan makin nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.